Lah ini loh guys, pintunya sudah dibuka. Ini sekarang ada pintunya kok tertutup. Nanti madu-madu ini masuknya di rumah samping sana. Nanti ditata, kan masih berantakan. Nanti dirak ini masih diperbaiki sama Pak Detris karena apa ngisore iki gak enek kekuatannya mentelung guys. Anu niki rak iki gak kuat nek diseni madu lagi dikai kekuatan ngisore sing ngene iki lho guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngisore ngono kae lho lah. Ngene iki nek gak enek ngisore iki dadine dhek kekuatane meleot besti. Lah iki delok ngerti sampean. Kapal pecah kaya ngene iki lho. Barang-barangnya sak menembene iki lho kok kapal pecah lho. Gabuk wis bene ya guys ya. Engko nek kuwi dadi ya engko manggone ning kene guys Trahyo iki jek diurusi. Ndak iki Mbak Paryati. Hadir Mbak Par. Sekian lama gak hadir ki Mbak Par iki. Ora petuk pirang dino ya mak telu. Telung dino. Telung dinonan. Lagi menguncai berambang. Nguncai berambang guys ya sepurane guys ya ki jek apa kaya ngene iki jekan walah jek berantakan guys. Kok kira kene Mas nek rae dadi. Kok nek rae dadi ki engko nganu guys. Ki engko rapi nek rae dadi. Trahyo urung anu lho guys. Iki jane sampean ki masak apa lah guys? Kok mbayani wong kok delok ki lho, nggo masak apa iki delok guys. Coba masak sak karepe dhewe iki. Ki soalnya mangke anek terong, Dit, trah awake dhewe iki keteng kos-kosan ngene iki, guys. Aji suwi nek aku ngurangi mangan, dhek melu-melu ngurangi mangan. Ngono, nek aku mangan akeh dhek mangan akeh. Tunggu nek aku nggawe apa ngono dhek terus melu-melu ngene iki. Pengen ya ora apa-apa. Kreasine dhewe guys, iki terong. Iki lho, terong iki. Ini dunia ayam kampung yang nanti mau dimasak untuk ayam lengkuas sudah jadi. Ini yang nanti disoto. Loh, ini aku mau tuku dadas. Ini mesti serengkel masajis diret ngono di pam. Iki langsung disoto. Iki cakar-cakar pitik sing digawe bakso kan cakare kan orang anu. Lah iki di arti soto. Iki Mak Minul. Halo guys, selamat pagi nggih. Selamat Pagi. Yo, Nol guys, nggih. Pabane panas ya selalu, pokoknya kabeh. Family online dimanapun berada tetap sehat semangat. Amin. Dan yang lagi berjuang garis 2 semoga juga diperlancar dan segera dapat momongan. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terus buarin barang ya wis berangkat ke Hong Kong, semoga di sana diperlancar, dipermudah. Begitupun juga dengan semua family online tanpa terkecuali. Kabeh diperlancar. Selalu dibuarin pengriko nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin amin ya rabbal alamin. Pokoknya semua family online. Semua family online. Iki wis dadi guys ki lho lho. Kayak kleting guys. Lho ki lho diplateng tiala-ala seteng gaya deh. Delokne lho guys. Oh alah. Ayam. Ayam kali terong. Wong koyo bakal dicampur kok satot. Duh, Dan piye? tak bahaya. Malah ya. Dia kan kayaknya dulu drakor ngono lah guys. Dadi terinspirasi saka kono dhek iki. Dia terinspirasi saka kono dhek iki. Cuy ayam soto iki guys. Sing ape di soto. Iki ayam gorengnya sombo kayak kene lho. Ki mung nang kono dene semut. Engko pindah rono. Bingung lah remindah guys, memang sing go sarapan Pak Tukang. Alah, aku tuku kapur aja iki lho. Wong kok angranu. Akeh semute. Kabeh nang ndi ya kira keren. Nah, terus di Iki tanggal piro anu De? Nganu meneh tanggal Jago 30. meneh mae tahun kok. Kuwi yo nyamen. Sampean rasa budal, nek budal arep njaluk gonceng sapa aku tak tekok. Aku gak melu ori. Lah nek melu aku tak Melu, tekok. eh. Aku tekok sampean nek melu sampean njaluk gonceng sapa? Numpak opar gonceng telu numpak PCX sampean. Lah numpak ki kepiye? Jadi jane gak melu. Lah badane melu motoran ki karo Pak Amang ki.
Motoran iki mobile yo eman-eman to, Mak. Dalane koyo ngono kok sok. Lah terus piye? Numpak motor Bapak Omo. Sampeyan Pak motor Bapak Omo. Ya Allah. Ora mampu ditumpahi. Tak tumpak ana teko kono ya ora mampu. Dalane kok ngono. Kene. Hah? Blas, mak enak dirasa ora? Nang golekno. Yo ngasih, guys. Bojone Pak Ditris. Iki. Parani. Yo ngasih. Nah, lho, dadi ini dikek ngene iki lho, guys. Maksudnya dikek iki ben kuat. Soalnya kan mentelung. Gak dikek mentelung. Mak, 10.000 duit, 10.000. Boleh, cukup. Pulang. Dadine piye dadine? Oh, dadine piye? Wah. Ada ae ngokne kabeh pisan to, wis. Tapi ngomongnya. Sayang to. Ya. Saya. Engko mbok campur ya. Segone Aku ya. Heeh. Dongko karo soto enak ini. Pahala kok dayan. Kalau. Masane. Terus Lumayan segone sih. itu san. Empon lah. Wes ngoten. Lungguh. Kono lho. Kita ketone stitil. Monggo, guys. Setitik. Halo, guys. Yo. Mas bismillah, Mang. Kreasi-kreasine dhewe iki. Ngene lho madeprene penak songgonen lah nyoto. Monggo, guys, mangan bareng ya. Mau kontennya mangan iki mangane halal. Penontonnya blenger ngeti wong mangan. Pamilih online. Makanya dulu ae. Sepulane guys ya saeneke iki kontennya random mak dhewe iki. Iya, cengenak. Wah, hari Minggu, hari Senin full makanan kontennya. Wah, ini terongnya. Karena di Selasi Mario dikom karo iku. Enak sekali itu. Mantap. Monggo, guys, monggo. Nan. Iya, mantul. Mantul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loh, Suan malah blenger, guys. Makan terus. Oh, Mas Agus makan terus serta shooting. Ya dong. lihat jenenge bentinane mangan. tak foto nggo thumbnail. Ndang pas we nganu. Ya ngono. Wes. Oke. Pokoknya bukan ambil wong globong. Iya. Oke guys, ini ayamnya boyak ini mak boyak. Wes to. Diingeti esuk awan sore bengi. Gusti Allah ki adil. Ya iya. Jarno. Terus gunane manani wong bayi yo nggo apa? Ora enak pamrae, ora entuk piala. Duit ya ora. Nek kono banggane ngono ya wis ben. Ya bangga rek. Ya putune isone kan ngono kuwi ta ora sok duit. Iya.
Oh, bocah cekikrak Lah ya cekikrik. bocah kita cekikir kayak apa lah. Diingeti ngono lho besok dadi apa? Tak Iya. dadi maling. Astagfirullahaladzim. Lah wong emosi lho jeneng wong kene iki lho wong berdoa. Ora ngarani ndek lah apa nyaut. Tapi terakhir yo guys, gue mungkin yo aku ngerti dewi lah. Intinya kurungu dewi, jadi tapi tak umbano cek tak nganu. Kan bener tak-takanku ki bener dek iku modele terus bangga ne putune dek. Oh menane nganu. Si iki nganu apa emosi buke arep dipisuhi karo nganu karo putuku karo jenenge dikira wong ngene iki gak wani gak ngono. Dikira gak wani Tak guyu bukane gak wani tak guyu manen ana ya gak dadi Lah duit. iya. Cara mana disauti ya percuma. Soalnya kan stres wonge. Cara berasnya kan kurang. Ya engko kok awake dhewe melok stres ngono. Oh gak masalah kuwi asline iki mumet dhek gak iso bersaing karo kanca-kancane. Wis kuwi lah kan gengsine dhuwur. Sekolahan kono kuwi kan nek wong jaman saiki kan sekolah motor anyar, nek lanang ya motore wong motor lanang ngene koplong ngono kuwi lah. Saiki lah pergaulan usume ngono-ngono guys nek gak iso mengikuti perkembangan kan ya ngono. Pusing. Dikira gak ya mak Arif ngene-ngene Iya. bulane ya Allah. Ngono kuwi dikira gane sing ngomong ya. Rumasane wong kene iki seneng kabeh karo ndek. Kasihan deh lo. Buya emak. Ternyata tanggane padha benci. Sangka kelakuane. Gar ngadu nang diae tetep sing ngadu mesti terus. Kabeh wong-wong sudah apal mak karakter wis jarno berno e. Wis to. Alah-alah wong wis tuwek garep teko ndi lho. Nah, iya. Ya dikubur kan wis ra iso ngomong. Nyah, tekno. Piye? Oh iya. Nah, oke guys, ki entuk kunjungan atau tonjokan ya. Iki sing nonjok dulurane dhewe. Heeh. Sing iki anake Mbak Pur. Pak Pur putune Pak Bayan. Pak Bayang sing kae anake Yungni Heeh. kuwi anake Mase Mbah Kadimin, heeh, kange Mbah Anake kakak. Iya. Nah, iki entuk tonjokan kok ngene sapa Desu. Sukiman Putri, guys, sing digawe, guys. Tapi ora ro putri sing rabi Mase. Mas Tong. Piye, Dek? Cimeng nonjok ning dia sama awakmu. Kok omah nek langsung rene tok? Mbok sitok tok. Akeh. Gale gong di bojo. Cilik. Lho, lah ajarku nek di bojo. Senum. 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 Ke awakmu nonjok ning dia kuwi. Langsung. Alah kuwi lho mae. Kuwi nek tanjane bakul bakso gang mlebu. Tukang las kuwi kan kanan jalan nek bakul bakso. Gane bakul ayam bakul bakso kuwi mlebu mut teko wong daerah kono. Omahe daerah kono kuwi. Heeh. Maelas wong tuwung Oh, sing heeh. pindah rene kan. Iya, Mak Lasmi ya. Tekoke sapa, Dik? Teko mau melek Tri Jumadi. Lek Tri Jumadi. Nah, ngono kok ora paham. Nek Mak Lasmi malah Ki guys, dhisih bar tuku godhong jeruk, guys. jeruk. Gargo gawe ayam lengkoas, kan anak wedok sing ayu dhewe, dindo. Wis karo iki kan Heeh. Heeh. Berarti wong dong sampi pira le? Sopo ae? Lah, ya kuwi lek Tri Jumadi, Mbah Jami kene loro. ora iki Gae. sing ditonjok Mbah Pomo karo aku. Heeh. Sampeyan kok omah lho? Nggih, Mbah Pomo. Loh. Mbah, Omah iki mbok kei. Mbah Pomo. Berarti ini. lah Mbah Pomo. Mbah Pomo kene kene. Ya ora ya bener nek ning kono Dela kan dhisik duwe gawe ning Oh iya, heeh. bener wis tempat. Sing apa sapa? Kecil. Oh iya. Biasane diarahno rene biasa. Heeh, oh iya, kan beda no. Iya, iya. Heeh. Lah Ya sip. Iki mase kono Heeh. Biasane kan sing duwe gawe sapa? Kontake. Heeh. Sing kon
Sumbang sopo? Heeh. Lah iya. Lah iya. Buka. Buka kayak apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Cacah mang tak kayak duit ngurus barang. Lho, nek wong tuwonge ngene iki lho guys, tonjokane mengeri ta. Iwake yo hati-hati le. Iwake seperapat guys Mas. Nek wong tuwong Iki segane. nonjoke wah Apa jenenge nopal? terkenal. Galang. Hah? Galang. Galang. Nopal sing tengah. Oh. Galang. Nopal sing tengah iki maksudnya sing anu. Galang nom. Kayaknya telu ah. Ya sing pertama. Dah papat? telu. Kuat. Galang nopal. Walah yo sing terakhir galang ya. Yo kuwi meng Bo. lho dodo mentok Dodo mentok. utoh gitu lho. Nah iya. Kandhane kok. Tonjokane wong tuwonge mengeri-mengeri. Tenan. Wong tuwa nek ndek Tapi ya tonjokane. nyumbange ya Rekam. beda karo wong kene guys ya. Nek ning kene lebih ke Sederhana sih. Oga ijek sumbangan iki jek kok kaya beras akeh yo nek kene sumbangane tapi berwujud. Ijek berwujud beras, gula, mie ngono-ngono kuwi. Nek neng kono mulai berkurang nek wujud beras, gula, mie ngono ya ijek tapi mulai berkurang. Akeh lebih ke langsung dhuwit ngono Aku kuwi. nek kene jago sama dua guys simpel ae. Nek neng kene tradisine ijek beras, ijek gula, ijek rokok wakah-akeh yo wong kene jogene cuman berwujud barang. Malah kene iki sumbangan yang ngasih blenger-blenger ya Pak De ya. Nganu sumbangan. Bendina padane sumbangan rono, sumbangan rene. Sumbangan rono, sumbangan rene. Oh, gambar iki. Kleru nek. Arsitek iki. Iki fokus iki Pak De. Gambar ngono kuwi harus fokus, guys. Tadi unboxing tonjokane. Ini dipangan apa ora dipangan tonjokan? Lah kan kena nggo campuran soto. Ya Kayak kan urung digodhong mau balekno. apane sih ora apa-apa. Lah ngono jagani sapa jenenge Mbak Dening rene? Iya. Mbak. Enak guys. Dadi Menu pangan nyamen. lungguh. Apa masak saya? Tapi kita masih bingung sama kita melo. Saiki iki nek melok ki arep numpak apa? Ora nek tumpakane. Nyapa Pak De? Astagfirullah. Lagi enggak. Ngantuk jeblok ceklek. Carane aku nek gak melok gak pantes kok kene numpak apa ngono lho. Aku ya gumun iki. Lah saiki ngenake apa aku gak sa melok, kowe budal Lho tak bayar kowe ra melok ya lucu Ini lho. Mbakmu kan melok. Lah aku tekan bapakmu. Bledos ke alah kowe kok Kumpo. Lah kowe ngemake. ngeyel ae kowe iki. Bocor ke wis to, bocor kowe nggo motor. Wong motor ditumpaki dhewe, ngenang-ngene mobat mabit kok jaran kore kok bane nguri kok. Arep ditumpak Apa mau mbek adik-adik sisa. Rodokan. mengeyel mak iki. Medane kono lho kaya ngono. Nek menurutku ya jenenge kahanan ya, ora melok ora masalah, sing penting ki wong dongane ngono lho. Apa aku sing ngalahi gak melok ngono ae daripada resiko. Daripada resiko. Ning kono ki ora nek tukang tambal ban ning pinggir dalan sak liyane sitok-tok ning jurang jero kae. Iso. Daripada mumet Bane bapakmu digenti. gak usah mengeyel kowe. Mbok yo kan rodokan. delok medane kono no, delok medane kono gak usah mengeyel. Dalane kayak di rata retok. Apane sing diratakno nggur mek di ngono netok sethithik urung teko kono nek iso. Mek lagi saiki iki sing diratakne iki urung pol kono dek. Resiko gejangan kan Bang. Masa makan dong? Lah iya aku Iya bener yang nyaman rene, tapi kok kahanane gak kena terus piye arep piye cermono. mabur. Saya motor bapakmu tak beli iripe jadi ninja. Motore dibler dadi ninja. Jajal. Jajal coba iso apa ora? Jendang. Je parione jajal blayeran, bae dadi ninja. Ninja Kore. Di pare. Pare udah. Vario. Iki lho apa? CPX, PCX. Di iki ading kudu golek P. Pak Mak tidak Eh. apa badan. Pak Amang karo Mbak Mas Daning. Fadil nyileh motornya. Ora sah ngono-ngono kuwi kae nyileh motor ki ya resiko ngono lho. Apa anane ngono lho. Ora sorono karena kahanane urung enek. Aja. Mending motornya Pak Amang kan memang motor anak. Astagfirullahaladzim.
sadar diri no lho Kak Dewi nyileh ki resiko ra duwe ya wis ngono lho. Oga usah memaksakan kehendak apa anane ora iso rono memang gak enek kendaraan. Sompro. Ya sompro anak garat. Aku tak bapak mau tak itu sompro. Tak gledek guri. Oh iya, ditali ngono kae. Ada sompro ini. Lah mae sing gonceng kok sing gonceng iki. Ya Allah. Enak gledengan dengan sarsi sulo. Desa iki lho dadi dadi pangan apa juan lho. Enggak dibuka, enggak dipangan. Ki lho Dek tonjokan Mbak Parmung ndi wong e? Dadi pangan. Masih bingung iki. Wis to, apa anane. Sing penting kan perwakilan sing rono wis enek daripada resiko ngono. Nek sing niate rono awake dhewe ya awake dhewe karo Mbah Pomo wis bar. Ngono lho. Ngono bae. Nek seumpama mak melok ya salah siji ngalah tak kuas ning omah. Apa piye lak ngono. Terah kahanane urung nganu lene dia kendaraan dopat pisan ya blundeng. Cerita kok Pak Amal. Cara mono ki Kowe iki terlalu ora penak ke. ya pasti Jalane kono kaya ngono sungkan. Wong-wonge lho wis goncengan karo Mbak Daning. Arep kok motor kono karep nyileh motore ngono. udah ya. Lah piye, Dang? Mending aku tak di omah. Ora masuk nah malah. Masuk tenan. Lah wong kuwi ning tonjokane iki kuwi mung tulisane Mbah Pomo Mas Ari Aziz. Ndi? Nek tulisane sapa mong? Tulisane sing nggo bali. Oh, gitu. Gampang lah tupano. Helikopter. Ora apa-apa kahanane ngene ora apa-apa. Kapan-kapan guys, penak guys. Penaknya mending aku iki ngono ae. Nek penake iki ya sapa anane. Ade dungo jeremuan penting dungo. Gitu. Lah, ade transfer dungo. Sok. Ye, iki jenenge Gak maksud. Bocil FF ora masuk. Bocil FF ora masuk. Bocil FF terplayer gak masuk. Gak masuk. Ya bener loh, ditransfer dikit. Bocil FF ora masuk. Kan ono lewat online. Sudah ngomong transfer. Tuh soto bumbune sak negara ngastina. Lah nyoto soto niki lho pira bumbune sak negara. Ora di blender mah dadi oke. Tapi kingko nek menyusut, guys. Kingko menyusut dadine sedhithik. Nek biasa. Kinggo minyak blendere sampean mau. Memang iki apa tak lomis. Bumbu soto, guys. Iki ayame, guys. Badala Rumahan ya, prasmanan. Nah, omah. Oke guys ya, iki meng konten dhewe ngono alhamdulillah ki ade mengentuk rezeki alias tunjukan kok ndi kanggone Duskiman. Dadi meng sing bener tunjukan iki kan ning omah kene loro. Loro wi aku karo Mas Ajis karo Mae ngono guys, maksude aku karo Mas Ajis lah. Ngono kuwi karo Mae. Nek sing nggone Mbah Pomo meng ditampa sebelah kono ya wis berarti sing nyumbang sebelah. Karena biasanya nek tonjokan wong daerah kene ngono mesti diguake mrene. Diarahne wong nang kono, wong nang kono. Tapi nek sing Kodro Gedung ditampani kono karena Kodro Gedung isine akeh. Ya no. Isine gede ngono. Yo. Wis bene lah kono-kono alhamdulillah intine gak nyumbang kan ngono. Tapi ya lucu biasanya kan diguaki tapi biarkanlah guys ya. Sing penting muga-muga dhek panjang umur, sehat terus. Panjang umur terutama karo sehat rezekine lancar. Engko nek dhek sehat panjang umur ben iso ngerti, ben iso ndelok nek Mbah Pomo ki uripe tambah penak, ben iso nyawang Mbah Pomo setelah diguwak kuwi tambah penak. Oga tambah rekoso. Ngono kan dhek kan dhisik guwake kuwi kan mikire kan paling putune gak kuat ngurusi, gak kuat dieloki ngono. Dhek iki mindset-e ngono. Gak ngerti setelah bar kok ngono malah Mbah Pomo tambah penak rezekine malah akeh disenengi family online malah lancar dadi malah alhamdulillah. Aku wis matur suwun kanggo panjenengan kabeh sing setia nonton video iki pokoknya sehat-sehat terus nggih. Muga-muga Kalimantan TV
dijauhkan dari hal-hal negatif dan didekatkan dengan yang positif-positif. Yang jelek-jelek ya guys, yang deket-deket harus mendekat. Jangan lupa alami nanti masak soto guys. Sing baik-baik mendekat, sing jelek-jelek menjauh. Berawal dari kuwi terus moro-moro anakmu war karo musuh. Tapi lucune iki mbane iki dengan bangga dienggo dadi bahan omongan turut-turut tangga jarine nek Wong kene gak wani. mak kuwi bar dipisui iki gak wani. Jare putune kono bar misui makku meneng ae gak wani jare. Padahal wong-wong ngene iki wegah nanggepi ngono lapo nanggepi nang mbui bocil wong golek mangan wae ora gledak kok ditanggepi nek lapor ana untunge guys. Wis ben sak oleh diingeti ngono ae. Sehat-sehat kanggo sampean kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ini loh guys, ayamnya bener-bener besar-besar. Untuk guys yang mau order ayam lengkuas Kalimantan, ayam kampung ya. Monggo. Monggo. Mak sithik guys lah gawe biasanya nek gawe 20 iki mau cuma 10 guys. Freezer-nya gak cukup. Soale Wes kebak. bakso. Nah, ini masih full freezernya teman-teman.